ambirat hawa nafsu batang perkara sajoga sinidikara mandeng bocah ing grana anut marang geyongane kayun marang kayungyon angayati ayaning warutama mugi sumirya padang hanerawa merengka kemendika candraniri sang bapa ingkang samya lenggah ngadhep ing sanggar pamujan Hong wilahing awikastuna masidham sakaring bawana langgeng tansah memuji marang kanugrahaning Gusti murbeng dumadi Gusti kang murbeng jagat Gusti kang murbeng dumadi Gusti Wajendra kuluk ana suluk ing sikala turangga sari mulya jaya mugi para katang putra tansah tinebahaken saking balalan rubeda sak wernanipun mugi tansah tinebehake tansah pinaringan kelancaran ngantos paripurnaning pagelaran mugi tansah pinaringan rahayu sadulurku aja nganti kliru bebasan gugu sing dupa kemenekan danyo mangambar-ngambar bocah ing grana gawe gegering jawata ingkang lenggah ing kayangan Surayalaya ya kayangan Junggring Saluka mugi para kadang putra tansah pinanggih rahayu kalis lering sambi kala mungkar lan nafsu
diuri-uri mrilestari kabudayat jawi Turangga Sari Mulya Jaya Turangga Sari Mulya Jaya kali sore sami kala Kemereka risang bope ingkang sampun sungguh selaji ing ngadeping sanggara pamujan ugi tansah nyuwun marang kanugrahaning Gusti tansah pinanggih rahayu rahayu kalih derek sambi kala Turangga Sari Mulya Jaya Turangga Sari Mulya Jaya Aku ora ori ora kreasi Kemereka risang bope ingkang sampun sungguh selaji ingkang ngadeping sanggar pamujan Turangga Sari Mulya Jaya sampun paripurna risang bope ingkang jengkar saking sanggar pamujan tumapak tinuju papan pagelaran Jawi katingal candrani katingal jengkirat yen Cinandra kadya tugu sinukarta merga candrani risang bope ingkang asta pecut ingkang aran Kyai Samandiman sak pucang jambe gedene merga sinabetake gunung jugruk segara bisa asap
ugi sinabetake menungso bakal dadi ajur sak walang-walang kaya bisa bedah kawacandra di muka Waraga Turangga Sari Mulya Jaya. Jaya Jaya Wijayanti Jaya kang lebur Suprasta Suprasta dening pangastuti menika jayane risang bapa nembel jengkar saking sanggar pamujan ingkang tumapak tenanging papan pagelaran Jawi katingal jandraning asta pecut ingkang aran Kyai Samandiman sak pucang jambe gedene genebet kadya buntut Kyai Nagasasra ingkang lagi jumangkah kruping bantala yen mangkelung kadya kluwung Waraga Turangga Sari Mulya Jaya. Ya padangan terabak menika katon mencorong candran diri sang bapa ingkang lagya jengkar ing sanggar pamujan menika ngasta pecut Kyai Samandiman sak pucang jambe gedene genebet kadya buntut Kyai Nagasasra ingkang lagya jumangkah kro keping bantala yen mangkalung kadya kluwung Waraga Turangga Sari Mulya Jaya. Sampun paripurna menika risang bapa ingkang ngadepi blat sekawan gangsal panjer tindakan dening risang bapa ngadep kuku sing dupa kemulen kang gandanya mangambar-ngambar menika tansah nyuwun marang kanugrahaning Gusti kang murbeng dumadi ya Gusti kang murbeng jagat Wajendra kuluk-kuluk mugi tansah pinaringan rahayu kalis nering sambi kala Waraga Turangga Sari Mulya Jaya. Adalah yo Dewi Sangkral wis wayahe pur kadang putra jengkar saking paman ganti busana mugi tansah pinanggih rahayu kalis ring sambi kula
Ini rekan-rekan bareng saya segera persiapan. Maka dilanjut dengan satu penampilan kepang kembar 6 cacai Saking Turangga Sari Mulya Jaya. Mas Santo ini gue kayak gini loh, Mas Santo ini. Kalau ini very wake banget malam hari ini dalangnya wonten ya. Buri ini gue dalang tok. Sing setunggal temriko, niko dalang niko Pak Ji niko. Pak Ji, dereng film gue. Oke Bapak Ibu semuanya, para kadang rawuh, para tamu dan undangan, satu penampilan suguh sampun kaaturaken nggih. Dilanjut dengan satu penampilan seblak cemeti menika saking popo-popone nggih. Ampun panjenengan saksikan kairing gending Alokononto menika luar biasa sekali bersama seni tradisi seni goda kepang ingkang lumangantar saking Turangga Sari Mulya Jaya menika ngabiyantara saha wicil saking Ladan Kuso ingkang dipun pandhekani Pak Nurmadi ingkang dipun koordinatori kalian kadang jaler Mas Ferry yang malam hari ini kadukung dari konco-konco Bima Java Audio. Para kadang rawuh niki satripun wonten satu penampilan saking kepang kembar 6 cacai saking warga Turangga Sari Mulya Jaya katuraken satu penampilan atraksi barongsai bersama TSMC. Napa niku TSMC? Turangga Sari Mulya Jaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo ger jajal ger Padya Bala. Singa-singa liar bareng seni kanca-kanca Turangga Sari Mulya Jaya. Abhyantara li wiladala. Ing wilahing sekarang jagat bawana sun puji marang kuasane Gusti. Kang gawe kodrating jagat ya sing gawe pemesing aman. No orep-orep sidem bermanem. Datan Surya Pitana jagat kalimangan alas katon kawilo-wilo injil saking alas ono ya alas kacatan gunung liwang-liwung pepasan dalam wono dalam mari situmoro sitomati ayo co ayo mudra harang pradesa lenak duduk otangan kaya mata-mata sikil timpo Bantolo suaranya kegirisi kaya kemore ombak ing tengah samudra kaya suaranya bledek ing mongso ketiga. Ya, tentunya kepada panjenengan semuanya Bapak Ibu, para penonton, para kadang rawuh, Ladan Kujur ingkang kehormatan. Spesial pada malam hari ini banyak sekali penampilan. Tentu satu adegan yang harus Anda saksikan hari ini. Saat ini satu penampilan atraksi barongsai. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo, wila tatal ger. Oh. Yo.
ya ha Allahumma sholli ala Muhammad. Pandowo unggul terima kasih semuanya. Selamat malam Bapak Ibu, para tamu, para penonton kembali. Di hadapan panjenengan satu tampilan dari atraksi barang saya. Lumantar Wadya Bola Sandi Gudake Bang Origi. Guru Gosari Mulyojoyo. Sebidang balik ikam suara Fiator saya kelatan Kuso. Ois, yo. Go. Yuto Prapandowo ngrebut negara Ngastina Prajane Kurawa gugur madyaning kalakan Yuto tidak salah saja jagat Padoro ya jagat mayang ber jagat estigoro ilat talak menyarwa prabowo gentor inara handawito semirat tatap parate jomoyo saya tanggung secedak saya ngalelo ranyoto jadi wak dia belum ada orang saya kledang orang tangan baru tamoto sikil di baing bandolo suara ni kiri si kaya kepore ombak ing samudra kaya sari bedek ing wongso ketika pas yo
Ayo, go. Oh, woi, ya, woi, pas. Loh, ayo, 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 mas. Loh, oi. Lo. Yo. Yo, ah. Yo, ya. Yo, ah. Masih panjenengan saksikan. So, woi. He, ah. Ya. Ha, ya. Ha, ya. Ha, ya. Kembali kita saksikan untuk barang saya berikutnya. Masih bersama keluarga besar seni gudangnya Bang Origi di SMC. Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Ayo kita saksikan. Wat yo bolo. Yo. Saudara, obat kami untuk perajangan pembahasan kaca segelangan melalui badan segelangan siu pas yuk ya tolong awas. Lo. Ah. Ya.
Yuk, yuk. Ah. Loh. Ya lah popo ngastaken dawuh. Olo melu. Jo melu jo. Aku aja ditinggal. Oh, ya, masih kembali Bapak Ibu, rekan-rekan dari Orang Musik. Malam hari ini bersama keluarga besar seni budaya Bang Oriji, Durabasari, Mulyo, Jaya. Yo. Malam luar biasa. Pada kata para penonton lagu dan putri, masih kembali kita sajikan satu tampil apalagi bareng saya. Was yo. Oh. Yuk, come on. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.
Sholli ala Nabi Muhammad. Oh, ayo kita jajal, tunjukkan atraksimu, tunjukkan kreasimu. Dudu marang warga kucur gini. Ojo pirang-pirang no TSMC. Ojo kisah Bapak Nurbai. Mau. Yo. Bersama satu penampilan atrak bareng saya masih panjenengan saksikan di atas siti gelar. Sallu ala Nabi Muhammad. Rampak bareng saya bersama Turonggo Singo. Singa liar. Wow. Come on. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo. Hai Jos, bersama Nisa Manda. Ngerti dhewe mana? Apa Mas? Apa le? Oh sigar. Apa nih sing disigar? Tugel lah Mas. Aduh tugel. Tugel lah Mas. Tak tugel mana piye? Loh. Oke baik. Oke, Ya terima baik. kasih, selamat Ya, malam sampean aja modul buat dhisik. semuanya. Mas Santo.
Goyang dong. Iya toh Mas, anak kenangan di Mas. Kapan nih jare Pak lali dadakno. Lali ta Mas sampe. Loh, Di dalam mimpi, lali. oke. Padahal winginane sik tas ketemu lho Lah ya. iya, heeh. Aja Mas, nanti nangis, nanti sigar Mas. Oke. Ayo. Ayo Mas, tarik Mas. Orang meninggal, kita stop dulu. Adik, Dek.